Pripun sampun terang dereng ngriku? Nun? Dereng. Mbon apa dereng, Pak? Dereng, ampun dipaido. Udan niku saking banyu niku penguripan. Muga-muga niki dipun ijabahi dening Gusti dados penguripan ingkang sae kangge warga masyarakat Kemiri sedaya. Nggih. Pripun Mas Gareng? Nggih niki sik. Niki kajenge ketok kula tak munggah sik. Nggih. Nah, ngeten nggih. Cetha niki cetha. Cetha. Nggih nyuwun pangapunten. Saderengipun nggih alhamdulillah puji syukur saged sowan mriki malih, Mas. Nggih. Wong ternyatane nggih pun wungsal nggih kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan mriki saha kula. Kaping kalih ning kula nggih ngemutaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih hitungan Jawa niku kudu genep ping 3, Pak. Lah 3 iki napa genep malah ganjil no niku? Lho nek yen wong Jawa ki hitungane ganepe iki ping 3. Nggih. Ora angka ganep ning hitungane ganep ping 3. Nah. Saya Pak Lurah, Pak Nurdianto menika sampun 2 periode insyaallah. Nggih. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk 3 periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub rukun, mboten namung ping 3 ning marambah makaping-kaping anggenipun nguri-uri lan ngurip-urip budaya wayang. Ngaten nggih ning niki jenenge tontonan mboten bobor yen cara Semarangane. Nggih. Niki masyarakate sing rawuh mboten mung penduduk utawa masyarakat ning desa Kemari niki Kemiri. Apa? Kemiri. Kemiri yen penduduk kene asli iki desane Kemiri. Aku kok Semarang rene iki Kemari. Oh iya. Masa plesetan sampean iki. Iki tadi melune lak kecamatan Buburan to iki. Nun? Kecamatane Buburan. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur iki padha wae. Iya. Iki luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda taun sing kepungkur, 2 taun kepungkur. Leres. Wah aku ki nganti meh lali yen tau ditimbali rene. Wong duite ya wis entek kanggo mantu. Iya. Mosok mantu entek kudune bathi lek mantu ki. Aku ngerti watakmu anggere ketoke sepijok mantu undangan ngono. Wong mantu kok proyek. Mantu ki nawa itu ibadah. Heeh. Nikahake anak. Ora beda kaya Pak Kades bengi iki lak ibadah ujube. Leres. Nadyan biayane kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Wah Pak Nurdianto ki jan betul-betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur kuwi memberi cahaya. Dian kuwi pepadan. Bener. To kuwi nata. Dadi beliau menjadi Kades kuwi nata memberi pepadan lan cahaya desa Kemiri. Wah, iki Pak Nurdianto. Nurdianto. Nggih. Desane Kemiri, apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. Kaki kabupatene melu Ponorogo. Leres, nggih. Ewa dene kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. M masyarakate guyub rukun. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa rasulan apitan lan liya-liyane. R rame kahanane bengi iki mergo gelar wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Wah, mersa katut jenengan kuwi. Katut kudu digaris bawahi nganggo Semarang, Mas. Mergane mergo saiki gareng ning ndi kabupaten kota wis akeh. Oh iya. Nggih. Nek ya ora apa-apa wong jenenge ngedum rejeki. Leres. Kaya Pak Kades ini iki lak ibarate ngedum rejeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dono rasa, dono driyah. Ora lokak bakal saya kebak Mas Gareng. Pancen panjenengane Pak Kades ki orang yang sudah siap menjadi Kades.
Bukti ini apa siap menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat 5 huruf ini. KADES. K. Karakternya harus baik. Karakter ini sifatnya kudu becik. Kuncinya niku nggih. Nah, A. Akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. E. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Wah, kuwi artine kades. Iki Pak Nurdianto ki kuwi. Iki memang tak lem ki tenan Pak Nurdianto bengi iki tak lem pokoke. Sebabe apa kok dilem? Tekodok wis disuguhi gule karo sate. Enak ta? Aku kolesterolku pas dhuwur ya maksa tak buntel Mas. Go mulih. Go mulih to jan suguhan Ponorogo Semarang ki ado teko Semarang dadi apa gulene? Loh, sing nglegake sing nyuguhi disuguhi ora dipangan ki gelo piyayine. Tetep tak buntel tak gowo mulih. Tekan ngomah Tak dol. sampeyan iki dagelan kondang laris kok atur gule lho. Sik to, apa wong dodolan iki kudu wong sing ora duwe? Wong sing duwe ya entuk dodolan. Nek ya ora patut diparingi saka panitia kemiri kon njur tekan omah didol. Tapi teno aku butuh det ta. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Lah, mergo wis lunas ki aku golek tambahan. Malah Ora tenan aku tenan matur nuwun tenan ditimbali rene nek wis tombo kangen Mas. nggih, ning ora mandeg teko semene lho Mas Gareng. Babe Desane lak Kemiri wis kok terjemahke kok jabarke. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Jadi jenenge camate mbuh aku rung tepung. Mergo rung tau nimbali. Lah. Nang. Namun demikian iki Eh. tetep panjenengane ya rawuh bengi iki. Nganti ora nimbali tak enteni. Dagelan kok ngincim ora. Ora ngincim piye mosok lu kadese wis nanggap kok camate rung nanggap. Yen aku ya isin. Loh, kose ta? Kades bersih desa ki mergo disengkuyung karo warga. Lek Pak Camat dadi kepala ning kecamatan apa ene kok bersih camat ora eneng. Ya dianake. Dianake bersih piye? kecamatan dianake. Anggarane. Lho, kok kades? Kades piye? Engko sing urunan kades-kades. Lah, Kemiri urunan saka warga akhirnya ditutup karo Pak Kades. Kuwi urunan kades-kades sak desa sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho sing sing matur warga lho Pak, sanes kula lho Pak. Pokoke sing baku ki camate ya kudu nanggap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nanggap tenan kowe melu apa ora? Ya melu wong ya rombongan kok ya. Lah ya kene ya butuh kere kok sombong. Kowe iki rung jagongan karo Pak Camat to? Burung. Aku mau jagongan sore mau nalika panjenengane sambutan. Nggih. Panjenengan Pak Dalang insyaallah mangke duka mantun napa syukuran kula badhe wayangan nimbali Ki Cahya Kuntadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat niku. Pak Camat pinarahe teng pundi to? Pak pitados boten pitados wayangan tanpa gareng udan deres Pak. Niki mergo enten kula udane mandeg. Iya. Nek mau karo Pak Camat ditambahi kok. Apa? Kula ngusulke mbok mawi dagelan gareng-gareng. Oh nggih, siap mawi gareng pacitan. Pak Camat ki ora seneng sing kawi. Senenge sing original ya Pak Camat. Gareng ya original. Heeh. Oh. Tandane gareng original ki apa? Ya biarkan penonton yang menilai. Oh iya. Jangan saya yang menilai, kok tidak dikira aku sombong. Jadi yang aku ngene iki, yo apapun saya lakukan setulus hati, Mas. Nelek dalang ngeten lho Mas Gareng. Pamane bapak kula Mbah Sukron Suwondo ya. Panjenenganipun sampun senior. Ketika ada generasi kaya anak-anake kados kula lan generasi muda
pasti akan didukung, disurung supaya lebih eksis. Padha kali jenengan, gandeng jenengan pun dadi gareng sukses sing original, kudune yen muncul gareng liya-liyane, sing liyane ditawakake men iso laris. Ya kuwi benar. Dan saya sudah lillahi ta'ala nurunke ilmu maupun figur gareng. Kowe ngerti? Iki cerita sesungguhnya terjadi pada diri saya dan ora munamuni iki terjadi di tanah suci, Mas. Piye kuwi nalika jenengan? Nuwun sewu kula crita riyen nggih. Nggih. Rikala kula teng Masjidil Haram, teng Masjid Masjidil Haram, Nggih. kula salat teng jaba masjid. Niki sak red niki mboten enten sing nganggo sajadah, siji-siji mboten enten sing sajadah. Nggih. Delalah enten wong manca, kula mboten ngerti niki wong pundi. Gawa sajadah digelar teng ngarep kula. Dheweke trima salat ora nganggo sajadah. Niki sing dadi kula terus nurunke ilmu gareng teng wong liya nggih niki. Mergane napa kula terjemahke, Mas? Nggih. Sakmono akeh wong sing disili sajadah guraku dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagunane utawa kebisanane dewi-dewi. Oh ngono. Ning aku malah tuwuh tandha pitakon. Penuh dengan pertanyaan. Pertanyaanmu banyak jamaah di situ kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen nun sewu aja nesu lho. Sampeyan ketika haji ngene ngangge baju ikram ngene jenengan nggih raine putih ngoten niku. Yen raine ora putih. Terus ning ragate rono nganggo rai putih iki. Oh iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Nah, iya. tapi jangan gini Mas. Pripun? Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Betul. Tekunilah telatenono pekerjaan kita walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil, tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu. Paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup. Ya, nggih, leres menika, leres. Loh, ngene tak rewangi kok ngene iki. Nggo makani anak bojo, Mas. Jadi jenengan cetane sampun haji gitu. Nggih. Benten kalian rumiyin, gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika makmek. Gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok, kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek sinden ki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi ki demek sinden ya terbatas pada dunia tontonan, ora tekan batine. Iya. Aku ora duwe perasaan utawa pikiran sing negatif. Tenan. Loh, Nyawang Mbak Tatin sing blenuk kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. ya mung ngelek kidu. Aku ki meh omong resik, kemersik-resik. Engko yen terjadi hal yang negatif kok ndak diwelehke wong. Lumaku lumrahe menungso. Ning paling tidak setelah haji ora ketang mung 5% 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin ya rabbal alamin. Kowe rasa takon aku dagelan kowe munggah haji kowe terus dalang kapan gaji? Ayo tak balik wis saiki. Ayo. Loh, ya suwane genah sepon jenengan pamane dhisik jenengan iki memper. Aku iki munggah kaji ora tak omong-omongne kaya jenengan. Kok sik to? Munggah haji kok patokane umur ki piye? Loh, otomatis kan ya sing daftar ora otomatis kok kaya mobil we otomatis. Munggah haji ki ora terbatas umur, nomo ya entuk. Oh, ngono. Kare kowe niat ora? Niat. Wis daftar aku. Daftar ki kabeh wong daftar, nyelengi apa ora? Lembu bukesi sing nyekel duwike ya. Kene ya wedi arep bojone. Ora kabeh ki rezeki Mas. Nggih. Dadi wong iso rono ki kerejeken salah satu unsurnya. Nggih, leres. Nah, gandeng enten Mbak Tatin men saya regem men saya gayeng gitu. Nggih. Tur ya dinteni karo piyai kene aku gumun ya. Lah sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono ki pamane ditresnani karo masyarakat lak memper. Lho piyai ini kaya dream kaya ngono lho.
Jangan melihat body. Lah terus? Lihatlah di balik body itu ada kelebihan apanya. Oh ngono, iya. Apa kelebihannya? Ya takono dhewe paling ora lah ya gaje. Ah iya. Sandung lamur, netelan. Mung Pancen imut-imut niku. Yo, dayoe teko, monggo. Mbak Tinten jumeneng yo. Kencangos. Oh. Well. Tinggal abadno gelap oposo abalan jatah kawe isin lah ati oleh salin kata pitik sering dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih Mbak nggih? Sehat. demenake ya. Hah? Demenake. Oh, tenang. Temenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu. Dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak Tegare. Apa? Aku jek lingguh nang kono lho, urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Sopo? Ngonoan ku to? Mau ngandake piye? Sopo? Mau nih, Mbak Tatin iki kaya ngono kok diseni mangka bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedane ra wayang karo dalang? Kowe lempar batu sembuti bokong. Tangan. Oh, ya tangane ning mburi bokong. Kok esen lho. Sing ngomong sapa? Iki canggih iki. Canggih iso ngomong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso ngomong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Kan nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan orang ngarani aku dream. Hah? Karani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana warga kene ra ana. Wong kuwi ra ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Nek lak laran mbane. Larang ki piro wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku piro ora ngerti ya. Kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus piro-pirone ora tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Naik Guru Makelar. Makelar wo mangko iki guntinge landhep tenan nih. Ora mung gunting kuwi peso cukur. Cilik ning Cus. Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kowe golek pacaran malah elek-elek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak onekke Makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku Kok ora menurunkan? Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin? Apa kowe arep garengi dhewe? Lho, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso Makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Oh iya. Wong iki ora ana apa aja ngono lho. Kowe ning arepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak Dek. Tae wani, kowe tae wani. Piye wangi ning kuwi padha karo padha masak lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilangi kok. Kok Mulane jenengan lah artis. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya laris awake saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa. Sing bener Pak iya. Dalah.
ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi ki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Arep ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku wong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak aku kasur to Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayam tentrem lo jinawi Kertoraharjo. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Apa? Dene Mas Tulus, awake masalah kari lunglet tok. Ora yo padake saiki wis rada lemu. Loh, sampeyan wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpan tahu. Tahune Iki. Taiwan, kowe Taiwan. Ketoke ngewangi ning kok malah jero monggo Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cumawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cumawis. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. wah. Garenge rakus kuwi. Aku senengku karo genduk Tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Heeh. Oh, Akeh sing tresnani. Kok iso ngingon jelombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku kalau salah. Kok sik ta? Lah ngono sapa ngerti mau ya mau dadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo jen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah ya tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa onone yen kowe iki bocahe apik. No. apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Nggih. Mbak Tatin, nggih. matur nuwun saya nyapa warga masyarakat Nggih. Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, iya. Nggih, karena panjenengan kula saged sowan wonten kemiri menika Pak Dalang. Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula. Nggih. Lambemu padha karo gareng. Lah, Aku ora melu, aku ora melu omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Oh, kok mempengaruhi wong iki omonge omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. lantaran apa-apa ki dalane rezeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki Tatin. Nggih. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten Kemiri sedayanipun Kecamatan nanti, Mbak? jenengan. Wah, hafal wisan. Jenengan apalah? Kene iki Kemiri jenangan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Amin. Ngono dadi ngrangkep iki pokoke. Parikan to ya, nggo parikan to. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu akeh, Bang. Mugi warga Kemiri tansah ayem tentrem. Nggih. Ono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. Pariane apa? Ora Batangane. kopiku kurang legi kok. Kira ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih Pak Bu, nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih. Nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta. Nggih. Enten iki. Apa ngapa? Kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin Tatin Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya. Heeh. Catur netro. Catur netro. Nggih, menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa Pak Yeyon? Siap, Mbak, menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jelangan siap mengangkut gareng.
ora ding, baru tak tambahi dhewe reng. Sorry reng. Nah, saploke entuk gareng cadang. Lagunipun tembang kangen kering sret budal niku semboyane nggih. Kering sret budal. Nggih, mergo hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Amin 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi. Kula kintenaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa Mbak rapati jelas iki? Ki apa iki? Jane iso maca apa ora iki? Tulisan ora jelas kok ora. Saking kula. Alah, tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? oke. Oke piye? Pacane apa kok oke? Lah iku oke kok semrawut. Niswi. Apa? Niswi. Piye? Glebot kerajaan kemir. Pak De sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, Saking kula misni glebot. glebot Pak. Pundi Bu? Glebot. Glebot kerajaan kemiri. Oh, Ya. Menika nyuwun apa? Aku wedi ana duwite. Dengaran biasamu. Ya wis kene ora apa-apa. Kekuasaane dalang aja ngono kuwi. Keren. Oh iya, oh iya. Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus Yen awan dadi kotak masjid. Kota amal. amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending podang kuning dipun bawani. Sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Matur nuwun Ibu-ibu sampun nglandosi kalau wau. Nggih. Mau ya wis foto-foto to Pak De. Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh rumangsaku aku ganteng dhewe. Kaya ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbah Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang matur nuwun. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, sambal kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang kuning oh nggih. Podang kuning ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, dari sini. Malah ndelokne bae lho. Ngagem bawa menika Pak. Ngono kompliti. Ado-ado tak undang ke Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh kowe iki omahku lak sentolop to. Sentolo kok sentolop. Oh, sentolo. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud temong paksi golek tangan. Saka apike ya, Rek? Heeh. Halo manis nang Derek kungon Pak Dalang mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Wah, mesti ugi saksi Rover Ponorogo. Kok jan kondang temen to iki Mas Taslim nang endi-endi ana penggemare. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal be. Oh nggih menika malam hari ini juga di streaming nggih. Wonten Kunta di channel menika sampun nembus 6.000 berapa itu nggih. Luar biasa menika nggih. Cair. Cair. Cair apa?
Niki wau saking Pak Waris Sugiono, ugi saking wah iki bocah ndengaren. Jogja Monitor siap dipunta di channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Urcarus Alaso. Lah iya. Aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lah aku ngejak kowe dhek cemburu. Oh. Tenang sa. Iki du tipeku sa, santai sa. Tipene Tipemu apa? Kayane ora. Tipene tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. ora tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya. Ya, Pak ya Jan. Mau ya iwo apa wajine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngapa lho iki ya lumayan lho Pak De. Mau. Tolong Mbak, aku siji diwadahi tas kresek ya. Mas, aku loro ya, Mas. Iya, loro pojok kono, Mas. Goleki si podang Ya. Ipa bunga inga tiku nyanding bisa gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe ndak dikira aku nggo maklar atau korupsi nya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan aku iki tau biro ora. Nggih. Wong kok ora adil blas. Lho, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih Paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. oh terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De adeganeng melu nyumbang apa ora Pak De? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono, lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki. Saise. Ah. Oh, iya. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak ngono. apike ngendi Apa Pak De? enek? Oh iso wae wong duwe dianake ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, salah kene sih ya. Dikir kok cayong kan kaya jenate. Iya. Ngapa? Arep bangun-bangun minta disumbang. Telas niki wae Pak nggih. Pripun? Telas niki wau. Sampai Oh. golek wisane iki gatekke sapa to ya? Aku go ngecek ngono lho. Salamun wong ngono wae. Moga lho, Mbak. Dar lho, Mbak. Moga. Ora usah mikirke domaem iki jajake pengen dalange pengen niku, Pak. Ra, aku iki nglakoni lek ngene iki gur ngombe tok. Ngombe tok ora kena maem ta? Ra. Dadi dalang sing apik iki melu tirakat kaya panitia kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin. Jadi ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing nanggap. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Peksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Gareng dahar. Kok aku darai ora rahap, ya tetep tak pangan. Iya, Mbak Tatin lho, jodar lho bar iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bar iki aja dahar. Terus tekan kapan? Yo nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semaput sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Ini mengarang gendong lho ket mau. Tapi aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Mangga podang kuning Mbak Tatin titok. Yuk, kados. Isa
sawening wis ora krasa kaluyuran anggel isih tak sayang Mister anggonku anggel ora krasa iso awan nganti wengi siap Mbak Tatin. Mangke jenengan kudu fragmen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku ning jenengan bisa menyusun kekuatan dulu istirahat sebentar. Oh iya. Lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya. Itu kan dewe. Terisirah Pak Dalam. Sirah. Terserah. Nah, iya.
Aku gak apa-apa tadah kok. Wong jenenge wah jan. Oh ya ora maido ya ditimbali nganti tekan kene suarane ya tus becik apik. Cetha intonasi terbaca. Nggih. Ambak nuwun saya piyayine pancen ya rada lemu ning lelewane iki pancen milangoni. Mula akeh piyayi sing gemes karo Mbak Tatin kuwi ngono. Heeh. Pancen sapa jenenge iki? Tatin. Tatin. Titit apa? Titot. Titot. Heeh. Iki memang anu apa petingane nggon swara. Iya, Oh. Wah, nek yo ngladeni Tatin wis menggeh-menggeh aku pisan. Mergo apa? Umur. Ya, jejere wis sumuk lho iki mau Mas. Jejer tok wis umur. Sumuk kaya cedak mesin open kok. Saking semangatku. Nggih. Nyobi gamelanipun ingkang pelok. Nah, nika niki kagungane Mbah Sukron niki Mas Gareng Oh, gamelan. niki. Gamelan sak wayange nggih Mbah Sukron. Mbah Sukron. Nggih kula pun bidal teng Grobogan mriku. Nggih. Oh, tak kira gamelanmu karo wayangmu mbok gadekke. Pak Kepro. Kuwi Mas kawin kok ngawur ya ora. Lho mek kawin wong jane yo nyandak lho kene kono awan bengi. Awan bengi. Wah. Yang malam. Wah gedhen. Ya wong iki bapak dhewe sing duweni ora masalah. Betul. Pak Sukron Suwondo. Nggih. Mbak Birgita, yuk berdiri. Tak tang tak dang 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 dang. Oke. Mbak Birden. Mbak Birden. Iki sak putramu kita umurane Mas Gareng. Oh, tua anakku. Iya ta? Tua anakku. Nggih. Tua anak sing ragil kowe mungkin kowe kalah tua karo anakku. Wah jan sinden saiki iki nom-nom ayu-ayu. Heeh. Disawang enak, Suarane apik. suarane apik. Heeh. Mung sayange go siji. Apa? Ora gelem karo aku. Ya gak gelem aku. Saman wedakane putih kaya ngono kaya Walid ngono lan. Kowe ora ngerti kok yen iki tak ilangi wedakanku malah saya elek. Oh, ora jenengmu sapa to, Nduk? Nggih kula Birgita Ayu. Birgita. Heeh. Ora kowe iki candi. Kula Kediri Jawa Timur, Pak De. Birgita iki apa kowe anake Walondo? Ora. Lah kok jenenge Birgita? Yo kae Pakku mergo kemendemen mangane dadi aku, Pak De. Oh, dadi bapakmu mau beber kemendemen Heeh. terus anak-anak kowe. Ya ketoke ya ngono, Pak De. Oh, ya mula Iya, tonggoku iya. bener tonggoku kae jenenge Chong Yang Ji. Apa kuwi? kuwi? Bapake mendem Chong Yang metu anak siji. Yo. Oh, nek ora apa-apa. Masih apa-apa kuwi jeneng kuwi wasiat saka wong tuwa. Heeh. Mesti Lah Mbak Birgita iki cara buah apa Mas Gareng? iki sing diarani buah anggur ya iki. Ah iya. Urung dipangan disawang wis seger. Oh, iya. Rasane iki seger. Lah Mbak Winong iki cara buah apa? Iki Ah. klengkeng. Kok iso klengkeng? Ketoke lak bong. Ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Ah. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada ngletak kentose kuwi bahaya. Lah lek keseleken, Lho, keselek kelengkeng. kok kelek to iki? Klengkeng kok kelek. Kelengkeng. Klengkeng yo ora mangane siji-siji. Ngono. Nah, iki klengkeng. Lek Mbak Dian Munasirah cara buah apa? Iki Nggih.
iki jeruk. Kok Jeruk. Jeruk iki lagi disawang wis nyenengake. Heeh. Nadyan orang mencolong iki disawang tok iki nyenengake. Oh, Menyenengke. Lah jeruk kan akeh enek sing legi enek sing kecut. Iki jeruk apa? Aku ora ngerti wong aku ora tau dilat. Oh. Bener. Pokoke takone wong iki. Ora tau dilat, biasane dilati desel kuwi ya. Yo ora to. Terus kuwi Mbak Opva cara buah apa? Iki Ah, pir. pir. Pir to? Pir. Per iki tuku wong dikeki yo pir. Oh iya. Per buah pir. Ah, bojoku, awas nganti elek. Jambu weton Demak. Wah. Berarti Nyeger. jambu air. Jambu air weton Demak nyeger ati. Iya. Mbak Tuti kayak sebelah ibu sih. Lah iki. Tapi kudu Mbak Tuti apa Pak De? Apa? Melon. Nuron. Melon. Nadyan wujude jaba ki keret-keret. Oh. Ning yang dibelah ngono ki dipangan seger rasane. Oh, melon. Iya. Mbak Lia, Mbak Lia. Mbak Lia. Lihat sih Sebelah Mbak Samping Tatin. Mbak Tatin. pace. Kok sia-sia. Kok mbok sia-sia Kok iki? sia-sia piye to? Buah. Pace apa manfaatnya? Pace ki iso digo jamu. Oh, Jamu apa? jamu penurun darah tinggi ya. Karo gak tau ngombe. Gak tau ngombe kok. Ora tau kok beda. Gak tau. Kok yo dombe bareng ya? Pace itu ono manfaate, Mas. Iya. Oh, Betul. Dan kepiye-piye sindianmu kabeh bermanfaat. Loh, lah Mbak Tatin urung cara buah apa Mbak Tatin? Wah, ora wani. Lah kok gak wani? Gak adil kok. Kok tak onake buah mekrok ya. Wis mending ora wae aku. Ah, iya. Nek tenanan Birgita iki isih sekolah wis lulus yo saya. Sampun lulus Pak De. Sarjana seni niku, Pak. Niki luar biasa, pesindian ikan pun beto Mas. Cahya. Tadi niku S1 semuanya. Nggih. Loh harus nih Pak De. Seorang wanita itu harus S1 berpendidikan. niki tutik tok niki. Niki Mergo yang siji pilek. Ya kabeh S1, kabeh Nggih. S1. Loh, niki Mbak Dian malah magister seni. Magister Hmm, S2. Jadi ojo sok nyepelekke dan jangan memandang rendah seniwati karena Betul. sekarang sudah sarjana. Nggih. Nah, nggih. Iki Mbak Birgita Nggih, Mbak pamundhute ya kuwi tembang kangen. Nah, nggih. Monggo langsung kemawon. Nah, diaturake tembang kangen kunjuk dumateng sedaya kaya para pamirsa, para lenggah ugi kang monitor wonten ing streaming YouTube. Wah, ya matur nuwun. Delong-delong sik ya Mas. Delong-delong sik ya. Ayo sindane mike diangkat semua. Wah, Iya. Ayo. Mike diangkat kabeh. wah aku iki jan agar lanjene nyanyi jan kaya juragan. Iya. Ya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau ya. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau, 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 harimau Malaya. Ya.
minyak regeng gumarenggeng. Cocok karo suasanane Mas Gareng, dasare ya piyayi kemiri kene ya piyayine sayuk rukun